Bismillahirrahmanirrahim. Tapi saya punya sanad, ada kitabnya. Kalau ini tidak guyon ada sanadnya. Itu Sayyidina Umar ketika takoi mungkar nakir. Marabbuka. Mungkar nakir itu cek buaya deh nih. Matanya mungkar nakir itu kal kidril goli koyok nopo jenenge. Kendil sing sing terbakar sing mengangah panas sih. Merah ya memerah. Dandang jorong kuno kan, dandang sing Jere Umar, kamu tahu saya siapa? Aku itu koncone kekasih bosmu. Maksudnya kan kancane kekasih pangeran. Mbok wong sing sopan sithik. Maksudnya ngamuk Umar. Jadi Sayyidina Ali itu pernah minta kasaf. Kasaf itu mukasafah. Umar melete ning ngono anggere wong disentaki iku wani gak nyentak mungkar nakir. Artinya Sayyidina Ali ngambek pangeran minta apa? Kasaf. Jadi wong yo kadang suudzon. Jadi melete ning ngono iku wani gak mungkar nakir ngono. Bareng kasaf menangi yo. Jebule wani tenan. Sawan yang Sayyidina Ali ya cek nekat tenan. Mungkar nakir wis gawaya prosedur apa? Umar sewentak. Sewentak yo mikir tenan mungkar nakir. Yo wis tak lapor pangeran iki piye ngadepi wong kowe. Mbek pangeran terus dikandani, mestine ke ngadepi kekasihku utawa kancane kekasihku aja angger padha. Mbok yo sing sopan sithik, akhire sopan. Ya wis akhire sopan. Ngapunten sangat. Kata akhir dadi wong Jogja. Ada wong. Ngapunten sangat. Nyuwun sewu lho niki sampun. Malah bingung Umar. Iya nemu karena akhir kok Jogja kok Solo. Ini cara kula niku mungkin ya, karena tadi malaikat itu piye-piye makhluke pangeran ya. Malaikat itu piye-piye makhluk. Mulane kula ndek keyakinan ya, wong hafal Quran niku nak tenan hafal ya tenan bener. Iku mesti pantese ora ngarah disadui malaikat. Karena malaikat juga kena hukum kayak yang terjadi pada manusia. Saiki jika manusia itu wajib ngurmati wong hafal Quran, ngurmati wong alim. Terutama ngurmati wong alim sing dari kategori habaib, karena putune nabi. Konstitusi itu juga ada pada malaikat. Kalau orang hafal Quran tidak boleh dihinakan, disadui, ditabui. Malaikat juga kena aturan itu. Apa? Malaikat juga kena aturan itu. Sehingga padahal Allah ora mungkin nyekeng malaikat. Malaikat kena aturan itu. Makanya itu surat Tabarok akan berdebat mati-matian malaikat-malaikat penjaga kubur sampai malaikat penjaga neraka sampai wong iku dibebasno sangka napa masyhur kan demo karena kerja iki ku beling iku kudu tak sadui terus dari surat Tabarok masalahnya saya ada di dalamnya kowe nak nyadu iki padha karo nyadui aku terus dari malaikat yo aku nak nyadu iki rawani wong kowe kalamu wae kowe iku surat Tabarok aku rawani tapi wong iki nakal kudu tak sadui lah tapi masalah aku ning jero ne bocah kandanane kok angel iku bantah-bantahan bantah-bantahan akhirnya malaikat mukan akhiru rawani bantah-bantahan yo ngene nak ngono tak koran surat Tabarok sama malaikat muka nakir matur pangeran. Pas matur pangeran surat Tabarok ultimatum ya Allah, jika saya ada gunanya di hatinya orang ini, anggap aja aku rakala muka, aku rakalame jenengan. Ora ono sektine blas, gak ono kerene blas. Ternyata dadi kalam muka iku ora iso nyafaati sing apal. Nak ngono kula ora usah dadi kalam muka. Terus jare pangeran oke kok ngancam aku. Singkat cerita terus, yo tak turuti. Terus makan akhirnya sing disalahno karo dene bocah kok ngono kuwi aja lho. Terus makan akhir diomongi, anak ini sing hafal Tabarok ora urusanmu, urusane surat Tabarok. Terus hatta syafa'athu ilal jannah sehingga orang ini dikawal surat Tabarok ilal jannah. Makanya terus surat Tabarok diarani surat munjiyah, surat waqiyah. Waqiyah munjiyah itu menyelamatkan dari siksa. Waqiyah maknanya menjaga dari siksa. Nah, tapi akhirnya wong nakal-nakal ora ngapal Quran, mau ngapal surat Tabarok. Sepanjang wong buling ku angel kandhane. Kandhani kulhu ping 3 padha karo khatam, terus maca kulhu ping 3. Bareng maca ping 9 bar khatam ping 3 wae. Angel skandana angel. Ora iman iku dawuhe Nabi, iman dimanfaatno. Napa? Dimanfaatno terus maca Quran khataman ra gelem mau main apa? Main kulhu. Kowe nentang iku riwayate ngono pancen maca kulhu.
Mulane dadi wong alim koyo kula bingung ngadepi pecundang-pecundang bingung iku diapakno. Dilarang iku ana riwayate, didukung. Kok main comot kan? Mulane Jibril sebenarnya menawa ya protes. Piye lah Quran tak turunno 30 juz dadi kul hutok. Dadi malaikat ada gak nyiksa tapi Jibril sing tersinggung. Loh, beliau kan yang paling tanggung jawab kan. Aku eling tenan cah Quran ana surat Ra'd, surat Nahl, surat Toha, surat Am. Kok dadi kul hutok iku ajarane sapa? Misale kita takoki ngono piye? Jawab piye? Piye lamu jawab piye? Misalnya Jibril protes, jawab ngene, mushaf kula bab uta. Cuma sing tak apalno niku kulhu. Nah, jadi mushafe uta, tapi sing tak apalno iku. Jadi kayak kudu di iman. Saya cara berpikir gitu nih. Malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Ya saya ulang lagi, malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Jika manusia itu diharamkan naboi wong-wong soleh, atau orang-orang alim atau orang-orang hafal Quran, maka hukum yang sama harus juga diterapkan pada malaikat karena semuanya itu mukallafun, orang yang kena ketaklif harus tunduk bi khitabe Allah Subhanahu wa taala. Makanya ngendikane apa pangerane hadis-hadis qudsi itu, kamu membawa Quran maka fawwah lau adzibu qalban fihi wa'unil Quran. Saya tidak akan menyiksa hati sing dadi wadahe Quran. Tapi masalahnya Allah ngersakno. Lala hafid-hafid sing misalnya ngedol Quran sak urip-uripe. Ku lala ape mati ku lali. Di pengiran ra kurang cara nah. Kulo hafid yo jenengan siksa. Ayo waca. Pas maca ning ngarepe pangeran. Lali. Nah, iku sing masalah. Makanya apal iku bayangno nganti ketemu pangeran. Apal iku bayangno nganti ketemu pangeran. Ya iso bayangno kan. Setor ngarepe kiai sing elingi dadi lali, setor ngarepe pangeran. Terus wati ini jadi ilal ladina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi terus besok. Ya malah repot terus. Jadi Nggak Yasin. Ingka anak la sayhata wahidatan fa idhum khamidun wa ya fa idhum jami'ul ladina betul cik khamidun. Akhirnya rabar meneh. Balik ning ngarep meneh. Ingka nas ila sayhata wahidatan fa idhum jami'ul ladina betul fa idhum khamidun. Balik nih ya khasratan libat. Terus kayak ini takut. Lah kok balik cung? Lah duka jenengan. Saya kita wira ana wong keliru. Mergo do ngesaki HP kayak ini. Delok teng HP. Ya tapi pastikan ya, kalau malaikat itu kena konstitusi bahwa dia semuanya harus ikut tunduk ning ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Kan gak kebayang kan Quran kok mlebu neraka. Ulang lagi, Quran kok mlebu neraka. Padahal Quran ini fi suduril ladzina utul ilm. Ya tapi tentu Quran-Quran sing wis menyatu. Ana disebut kana khuluquhul Quran apa kana. Jadi Quran itu ada dua. Wong ngapal Quran urut, itu jenenge hafal Quran. Atau Quran itu sudah menjadi fisik atau menjadi sumsum. Misalnya kados ngeten nih, kula misalnya maca bar salat maca subhanallah, badhe tilem maca subhanallah. Itu subhanallahnya ya kalimat Quran. Terus membaca itu juga terinspirasi oleh wasabbihuhu bukrotau wasilah itu juga Quran. Makanya ketika Nabi rukuk, saya ulang lagi ya, Nabi rukuk terus ngendikan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, terus ketika i'tidal ngendikan rabbana lakal hamd, iku dawuh Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana. Sampeyan delok teng Bukhari napa ya ta'awwalul Qur'ana. Beliau sedang mentakwil Quran. Jadi dulu sebelum ada kitab tafsir, seorang lagi ya, sebelum ada kitab tafsir, yang namanya tafsir atau takwil, ya tafsir sama takwil maknanya sama lah kira-kira, memberi penjelasan Quran. Itu dulu maknanya takwil atau tafsir itu perilaku. Apa? Perilaku. Jadi ketika Nabi rukuk baca Quran, baca subhanallah, ya kita tahu rukuk itu baca apa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tapi ketika Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana, Nabi sedang melakukan Quran. Iku innal Qur'ana amara bit tasbih. Quran memerintahkan tasbih. Kemudian Nabi membaca tasbih. Jadi misalnya Jibril kok delok kula wiridan sing malam Selasa subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridho nafsi iku jenenge ya maca Quran cara Jibril. Mergo pas maca tasbih artine
mengimplementasi perintah Quran bacalah tasbih. Nah, maka dulu sedurunge ana usum semaan, tapi sing semaan rasa tersinggung biasa wae. Kok cawe wedok tersinggungan. Dulu itu masih begini. Semaan cara kuno, tapi kuno ning kuno ora ana semaan, tapi mesti ngene, zaman Kanjeng Nabi. Sabbihisma rabbikal a'la. Nabi itu mandek. Fasabbahahu. Terus maca subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Ora usah ngenteni ayat sajdah. Iya kana butuh wa iya kana stain iya kana butuh kaya Robbi wa nasta'inu bika ya Allah fi kulli umurina dunyan wa ukhra. Jadi karena Quran itu kan nyun sewu kan perintah mujmal. Nah, perintah mujmal itu dipraktekkan. Paham ya? Itu juga Quran. Sehingga ketika Sayyidina Umar atau Sayyid Ali Zainal Abidin itu buroe wae iso ngatur. Buroe Umar itu tahu dekne pas sampai dahar kos kok tahu sak mangkok. Pas sampai dahar bubur cara Jawa mbok bubur. Ditabrak ambek pembantu cah mangkoke. Umar apa ngamuk? Pas Umar pe ngamuk, buroe pinter. Umar pengapesane mbek Quran. Waca wal kadhiminal ghaidh wong mau langsung Umar telelekan. Bareng telelekan wis ra sida ngamuk terus wal afina. Nah, bisa terus nawa yuhibbul muksirin. Ya wis ke merdeka wis kono. Lah itu juga Quran. Jadi Umar tidak baca ayat itu tapi mengimplementasikan yaitu dia katmul ghaidi menahan emosi, memaafkan. Nah, Quran sema wis ra ngono. Macane wal kadhiminal ghaidh tapi gremeng, gak ngergani wong seman sangoni sakmene. Lha iku piye terus oleh maca wal kadhiminal ghaidh iku piye? Dong ya kowe. Kok ngene ya ana hafid kok amen ngamuk bojone. Terus macane wa asyiruhunna bil ma'ruf iku piye? Ngancani bojo sing apik. Fa ingkari tumuhunna fa asa antakrahu syai'a wa ja'ala wa fi khairin. Mestine kan dekne tetep apik mbek bojone. Kalau ada sikap istri yang dia tidak senang, iso wae pas watak yang saya tidak senang itu ada banyak kebaikan. Misalnya bojomu judes ngamuki kowe, sering njaluk dhuwit kowe kan bagus. Misalnya bojomu ngamuk tonggo koyo apa isenem. Apa ora dibelok tangga-tangga. Bojo njaluk dhuwit kowe, bojo njaluk dhuwit. Lah misale njaluk lanangan malah pusing. Bocah kok. Boyo mikir. Ketika njaluk bojo dhuwit kowe, patine waras, kepingine untuk dhuwit kok bojone. Lah nek mau malah njaluk wong lanangan liya, ora pusing. Ya milih ndi ge. Berarti pas bojo njuk dhuwit alhamdulillah bojoku jek waras, njaluk dhuwit kok aku. Cuma ya rontok karo dhuwit kok di. Cuma ya rontok karo ora dhuwit kok di jali. Tapi sisi warase puji dulu. Engko rondoke ya omongno ning ati wae, paham? Nah, kalau kamu Qur'ani, Quran tidak sekedar kamu baca secara gunnah wa asyiruhunna, itu tidak hanya itu. Tapi mu'asyarah bil ma'ruf adalah yata awalul Quran. Berarti kowe nglakoni Quran. Lah saiki wong ilmu ngene iki sentek. Mulane Kanjeng Nabi agar badhe kabundut, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik. Terus Nabi sering ngendikan astaghfiruka wa atubu ilaik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku jari Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Quran. Mergo perintahe fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Jadi maca tasbih subhanallah walhamdulillah astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku istilah ya ta'awwalul Quran. Paham? Jadi dhisik maca Quran iku suwi. Kalau nate meraktekno hampir 3 bulan. Kalau niki tahadus pin, kalau nate khataman Quran fi shalat itu 3 bulan. Rejab ruwah poso. Khatamen adalah tanggal 27. Padahal kalau ora niat khataman tanggal 27 Ramadan. Berarti hampir 4 bulan. Tahu tak waca kaya musalsal tok Kanjeng Nabi iku mau mandek. Misale sabbihisma rabbik, bacalah tasbih. Terus saya baca tasbih. Makanya fama marra Rasulullah bi ayati rahmatin illa sa'alaha wala bi ayati adzabin illa sta'adza minha. Nabi ketika baca ayat ada surat rahmah dia pasti beliau minta-minta ke Allah. Tapi ketika ngelewati ayat adzab beliau isti'adzah dari adzab itu. Jadi nak maca ya suwi. Aku wis tahu jelas. Nek kowe potongane ra tahu, aku yakin ra tahu. Kula nate 4 bulan. Itu fi shalat. Sampai saya ngalami bisyarah yang luar biasa. Karena kalau ngiyai ku pede, untuk bisyarah kuatah lah kalau kau pangeran. Selain bener secara akal nak maca ya, pokoknya wis memenuhi syarat lah. Nah kowe ngiyai kebetulan wis. Mesti tanggam dalah goblok kabeh anane kowe ya sudah. Lho kula ngiyai teng Rembang teng daerah wong alim. Wis ra ngarah kebetulan. Kiai ning daerah wong alim ora ngarah kebetulan.
Nek ning daerah ra wong alim, sing liyane goblok. Liyane goblok habis piye meneh wis. Ya ora usah tersinggung ciri lucu mawon ora usah biasa wae. Biasa wae maksudnya. Saya beri contoh. Kena apen maca Quran kaya Kanjeng Nabi. Ya minimal ibu-ibu kepengin. Misalnya ra kepengin tenan ya ibu-ibu kepengin. Kanjeng Nabi itu baca ayat. Ayat ini jelas sering terjadi. Qul huwal qadiru. Qul huwal terus ala ayyabasa alaikum azabam min fawqim. Katakan Muhammad huwa ta Allah iku al-qadiru zat sing kuwasa. Terusane seperti apa? Ala gini apa? Qul huwal qadiru ala ayyabasa alaikum azabam min fawqikum aw min tahti arjulikum awyal. Itu Nabi itu baca gini, tak praktekkan ya. Kul ngucap sira Muhammad huwa ta Allah iku al-qadiru zat sing banget kuasane. Terus ala nggih. Ala ayyabasa ing nyento apa? Tak duwe surat iki golek apa Abu? Tak ben aku roh surate. Ala ayyabasa ing atase yen to ngirim sapa Allah. Ya. Alaikum ing atase sira kabeh adzaban ing siksa. Sifate azab min fauqikum kang saking sak ndure sira kabeh. Nah, jadi Allah itu zat sing kuwasa niki surat pinten niki? Boten kersane kul huwal qadiru ala ayyabasa alaikum adzaban niki 65 nggih 65 Al-An'am. Mboten tak dudono ayate ben nak menawa mbok jajal. 65 Al-An'am. Kula balen malih ya. Katakan Muhammad, Allah adalah zat yang kuasa mengirimkan azab yang azab itu dari atas kepala kalian. Mergo Nabi ku mukasyafah. Nabi pirsa banget bahwa di atas kita itu semuanya potensi menghancurkan kita. Coba tanyakan ahli apa asteroid, ahli apa saja. Pokoknya wong pasti sepakat bahwa di atas kita semuanya potensi jatuh. Entah apa saja, benda apa saja. Mau meteor, mau apa saja. Terus akhirnya Nabi nangis. A'udzubika min wajhik. Ya Allah, saya tidak ingin ngalami itu. Nangis Nabi. Karena coba, umpama ke mukasyafah, atau misalnya ra mukasyafah kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini. Nggih, umpama kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini. Karena bumi yang kita pakai ini di bawah sekian benda langit yang setiap saat jatuh. Toh jatuhnya itu bukan kamu yang mengendalikan. Aumin tahti arjulikum. Orang tahu di bawah bumi kita ada magma, potensi likuifaksi, potensi gempa, potensi membelah, macam-macam. Mulane disebut amin tu man fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur, kayak kasus di Sulawesi itu dulu kayak Quran mitos bagi sing gak iman, tapi itu nyata. Bumi itu potensinya apa? Khosfu itu lumer, fa idza hiya tamur. Tamur maknanya melumer. Jadi potensi bumi yang kita pakai ini melumer, leleh. Ora leleh piye wong sore iku napa? Magma. Ya kowe ayam mak saking goblok, mulane goblok kula kadang ngiri wae goblok. Cek ayeme urip. Kula nu kadang nangisi umat Nabi ditangisi yo ngene-ngene iki. Ya amit-amit tenan. Kok gak ngilingi ketuane amit-amit tenan. Lah apalam Quran iku ora nganti ngene iku sebab waca qul wal qadiru ala ya fasalikum adzabun faqum tatarjul. Cucu sedekahul azim manusia. Nabi itu setiap baca itu nangis. Karena Nabi tahu betul bahwa semua yang ada di atas kita, semuanya potensi azab. Mesti ceblok. Aumin tahti arjulikum. Nabi masih nangis tapi enggak senangis banget. Masih ringan. Mergo pikirane Nabi umpama iku terjadi, ku ora mari dendam. Kaya ana tsunami, ana likuifaksi, ana meteor jatuh, wong ora mari dendam. Buareng Nabi maca terusane ayat, awyal bisakum syia'ah. Atau azab itu tidak dari langit, tidak dari bumi, tapi kalian dibikin Allah berkelompok-kelompok wa yudhiku ba'dakum ba'sa, kamu saling kelompok, saling menikam, saling membunuh. Nangis Nabi. Coba azab ke langit yo mari pembunuhan, cuma gak mari dendam, mergo yang mateni alam. Wong kena gempa yo mati, tapi rapati dendam mergo yang membunuh. Tapi kalau kalian dibikin konflik, misalnya wong terus mateni Mustafa, sing dendam akeh. Kena arah dendam orang regani Mustafa ngomong sama. Mustafa dipateni terus gak ono apa? Kerusuhan. Sawangane kok matine gak keren. Kudu ono kerusuhan ya. Setuju ya, kudu ono apa? Saat ono kerusuhan kan, wah semane jar Mustafa. Ruke gentayangan yakin sebetulnya.
Lho coba nyuwun sewu sing kasus nyata kayak Syria. Bayangno misalnya kula ngerti misalnya nyuwun sewu Mbah Mun dibunuh, bapakku Kiai Nur Salim dibunuh. Sak soleh-soleh wong mesti dendam. Nara dendam malah lucu kan dianggap gak duwe ghirah, mosok gurune dipateni misalnya lho. Nah bayangkan di Syria sudah itu terjadi kayak Said Ramdan Al-Buti dibunuh pas mucal apa? Tafsir kan dibom sak masjid-masjid. Niku sing ora dendam kan kayak murid sing gak duwe mahabbah. Coba. Ya cuma kita kan ngalami kondisi normal wae. Mbah Mun kabudut secara terhormat ning Makla, Bapak kabudut secara terhormat, Mbah Hasyim dulu kabudut secara terhormat. Bayangno misalnya itu terjadi. Mulai Nabi nangis kayak apa bahayanya kalau kondisi itu kalau alam yang membunuh itu relatif orang nggak dendam, tapi kalau yang membunuh antar kelompok, awal bisakum syi'a wa yudhiqu ba'dakum nangis Nabi. A'udzu binuri wajhika ya Allah, saya jangan menangi itu gini-gini. Nabi nangis terus donga. Lah aku tahu maca Quran ngono. 4 bulan setengah. Mulane kalau orang maca Quranmu yo gawe kok iso maca Quran coba pete ngono terus. Ya iso wae nyerah paham. Sakjane kowe pinter jawab, saged mawon wis masalahnya apa? Ya macam kowe ra repot. Memang kowe wong ora tau di masalah. Aku sing masalah. Coba wong ayat ekstrem ngono kok iso mbok gebet iku piye jajal. Tapi yo piye wong kelas ngono piye meneh. Cuma aku cerita, ora usah tersinggung mau cerita, maksudnya cerita. Sing jelas aku wis tahu. Aku cek eling maca ngawiti Rejeb, Ruwah, Poso, Sawal, apa Rejeb, napa? Badhe Rejeb napa? Saban ya. Rejeb berarti napa? Ruwah, Poso. Poso 27 kula khatam. Itu pancen yo ngeri tenan. Coba ya. Saya pernah ketemu pakar gempa ditanya, Pak Bahak kalau manggil saya Pak Bahak, ayat-ayat tentang gempa itu apa? Tak wacana ayat wal ardi datis soda. Sod itu maknanya pecah. Ulama soda ayu maknanya pecah. Jadi Allah nak nyifati bumi wal ardi lan demi bumi datis sod'i yang berkarakter pecah. Jadi sifat dasar bumi itu memang mudah pecah. Karena apa ya tadi? Bumi itu diciptakan dari materi yang mudah pecah. Ada magma, ada jenis bumi yang kepiar. Bumi sing lazib itu hanya yang jadi materinya Nabi Adam. Lainnya itu kepiar. Kepiar itu enggak mudah. Makanya bumi yang bisa jadi keramik itu kan enggak banyak. Lah yang mudah jadi keramik itu yang relatif bandel. Tapi rata-rata bumi kan kepiar. Wong barang kepiar dikumpul loh. Itu ibarat koyok karak atau beras dikumpul loh. Kan potensi pecahnya itu gampang. Betul nak gemblong jadah. Bumi itu masalahnya materi ini ora jadah. Tapi koyok beras. Bocah kok terang nane angel loh. Jadi materi bumi itu tidak saling terkait. Orang koyok jadah lah, orang koyok geblong jadah. Jadah bahasa Jawa, orang bahasa Indonesia jadah itu anak zino. Mulane bumi itu potensi pecah. Mergo wa fil ardi qita'um mutajawiratun. Jadi bumi itu dari lempengan kita jama'i kita. Jadi potongan yang satu tidak saling terikat dengan potongan yang lain. Jadi Allah nak kepengen gawe likuifaksi yo gampang banget. Lah mulane wong saleh-saleh ora iso turu. Nangis Kanjeng Nabi. Tapi sak nangis-nangis Nabi cek ngendikan hadza ahwanu wa aisar. Gusti niki cek ringan. Buareng terusane ayat awyal bisakum sya'au wa yudhiqu ba'dakum nangis Nabi. Ya Allah meskipun nanti umatku saling tikai jangan sampai saling tikai antara umat Islam. Terus kan Allah jawabnya unik. Ora iso mat. Aku ora rido nek umat Islam dikalahno wong liya. Wong Indonesia jare keceluk lugul lah, utun lah. Nyatane iso ngusir Belanda, ndak iso ngusir Inggris. Aku ora rido, Mak. Ben wong Islam tukaran mbek wong Islam dhewe. Aku nak dikalahno wong agama liya ora trimo. Piye ya pangeran jawab. Tambah nangis Nabi. Maksudnya pangeran ku piye? Tapi bareng kula tuwa tak angen-angen jawabane pangeran ku mirip ngeten. Kowe duwe anak misalnya nih ya. Ditabuk tangga, be ditabuk kakake, kowe le kelas ndi? Kakake mesti. Kaya aku misalnya kurung Mustafa ditabuki wong liya aku ora trimo. Tabuki Ruhin aku luwih trimo. Mergo rivalitas ning medsos ya. Ada terkenal ya. Artinya kira-kira ngono. Allah itu kan sangat mencintai wong Islam. Malah rondo maklumi nak wong Islam mbek wong Islam tukaran. Tapi tetap salah lho ngati paten pinaten. Nemu rasan-rasanan ya yo kena lho yo ora usah paten pinaten. Kan ringan rasan-rasanan tok. Jadi Allah itu cara ngendikan tuh beda.
Lha ya kadang wong tua kan mendingan le kakak mbek adik aja tukaran ngene-ngene. Tapi sebetulnya rata-rata cah cilik mbek cah cilik kan kakak mbek adik sering tukaran kan. Kowe kan wah mbek dulur kok tukaran. Sebetulnya Anda lebih sakit loh nak sing nukali orang lain. Iya toh, kowe lagi sadari gitu. Loh iya sebenarnya lebih sakit loh. Anak merebutan kerupuk mbek mbake utawa mbek adike, kowe kan delok lucu, iya toh. Saiki duwe kerupuk direbut wong liya, kowe ya lho kadang iku dadi nabi akhirnya gak khatam, maca iku gak khatam, nangis. Dadi macane sitok-sitok qul huwal qadir mandek ala ayyab asa alaikum adzabam min fawqikum mandek. Nangis auzu binuri wajhika ya Allah auzu nangis. Bareng kok mar nangis kok dhuwur tok ana azab iku wong semari tuntas. Mbek pengiran tambahi ora iso kok dhuwur tok mat. Au min tahti arjulikum. Nah azab ora kok dhuwur kok iso. Tambah nangis Nabi. Jika alam tidak mengadab kalian potensinya awyal bisakum. Coba kobaran gam itu berapa coba? Tanyakan orang-orang yang neliti gam. Gam yang korban TNI maupun TNI yang korban atau dulu Pol Pot atau dulu zaman tragedi PKI. Mulane kita alhamdulillah saiki kudu seneng sampean Indonesia damai. Wes kecewa-kecewa lah kudu seneng Indonesia iku damai. Loro Kang dadi korban kula. Bayangno misale sing kapundhut tu guru kita orang tua. Wong sak Mustofa wae kudu keos. Nek ora ruhe gentah. Mesti gak trimo. Wah, semane. Sawangane kanca jebule aku mati di barno. Mesti ra iso turu ruhe yakin ya. Masih odekne sok tasawuf lah iku. Oh, ora trimo, tetep ora trimo. Kok gak ngefek blas iki piye kan ngono. Lha iku awyal bisakum sya awyal bisa utawa gawe talbis, maksudnya gawe gaduh sapa Allah kuming sira kabeh. Syiaan kali dadi pira-pira kelompok. Nek dadi kelompok wa yudhiqa ba'dukum ba'sabat saling menikah. Kayak apa sakitnya? Ya maca Quran ngono Nabi ora ngarah khatam. Makanya sahabat dulu baca Quran ono sing setahun khatam pisan ora kok males deres iku ora. Ora koyo kowe. Ngono hafid sahabat Umar ku khatam setahun pisan. Piye lho kok setahun pisan khatam? Umar malah setahun mau khatam Baqarah tok. Protes piye ra tau darusan. Macane Quran ra koyo kowe dol-dol. Lha dadi Quran andarani bumi wis wal ardi dzati sada sing berkarakter pecah. Soda maknane pecah. Mulane Allah nak ngelingno amin tuman fis sama ayakhsifa bikumul ard fa idza hiya. Kok kowe urip tenang ning bumi piye iso wae keputusan langit bumi ku dilumerno. Dadi kowe mlaku-mlaku ujug-ujug bumi lumer. Ataqabbal wa minkum taqabbal ya. Tapi kowe berhubung karo mbek doa gak rokokan sowa. Mulane kula mbek iri mbek goblok iri cek penake urip. Mulane terusno goblok wis niku baro kampung nang ngandel kula wis. Wis pancen isane ngono sementing syukur napa? Syukur. Jadi qul huwal qadiru ala ayyab asa alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yal bisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa. Mulane Mbah Mun paling kepengin Indonesia dem semua ulama seneng Indonesia. Wis sak gremeng-gremengan lah. Dimentreni ra cocok semenengah wis penting ora geger. Soal cek khutbah sah. Angger kowe ikhlas yo sah kok repot. Misale Jumatane rasa, nek kowe ikhlas sak sah dhewe. Liyane rasa ra lah. Karo dene wong ora imam kowe kok geger. Wis tau wis sah cara madzhab liya. Madzhab apa? Madzhab wong ora ngerti ra sah. Ora roh, napa? Utawa sah cara kaul sing ngolehno. Sing yo empo. Wong iso wae ngono iku yo bener cuma wong hasud darani ra bener sing roh sapa? Dari sekian sementing ngono wis ngrasani tok ae ora usah napa paten binaten lha nek ora cocok rugen dasar kriting wis ngono ora usah dasar fasik ora usah ngono sing penting buta misa wae tapi aja sing seru aja muni asu muni jancuk kan gak jelas cara aku luwih sopan dadi bang muni asu kan kewan tertentu nek jancuk maknane apa kan ora jelas digoleki kampus yo angel iku kosakatane kolafat apa kan yo ora jelas. Mau ditulis ekspresi kebencian ngono tok kan. Kalimatnya kan ora jelas.
Nah asemane kuwi maksudnya asem. Wong gak manis iku. Sok urip-uripe memberi kekecutan. Asem maneh kan. Tapi nek ning belah teng daerah kula kan tantu. Misal nu kaya wiridan. Dadi apa ya? Jadi misalnya ketemu konco kawak lagi ketemu juancuk lagi ketok kon. Jadi ora kudu muring-muring, suwi ra ketemu konco terus ketemu juancuk lagi ketok. Ijo urip ta kon. Repot muso pantura. Dadi pisuan ora mesti benci. Kayak wiridan iki. Jadi kesuwira ketemu juancuk bocah ora tau ketok. Ijo urip. Ngono. Dadi takokane iku. Nang Jawa Timur parah meneh, biasanya wong wedok sing digo contoh. Misale bojomu kok elek. Lho, bojomu ora mbok ijol lho. Wah, parah ngono iku ana sing wedok. Tapi sing wedok ora tersinggung, wis dadi bahasane kono ku. Aduh, repot lah. Bapak balane kan wong Jawa Timur, keluarga bojo kula wong Jawa Timur, lucu. Tapi ya ora tersinggung, wis biasa piye wis. Wah, nang daerah kene perkara tenan yo. Jadi macane Quran Nabi kaya ngono. Mulane Umar iku maca surat Baqarah setahun ora khatam. Bareng khatam nyembelih unta. Saking senenge khatam Baqarah. Mergo macane ngono. Maca. Lha ora nangis iki. Misale wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku nak salat iku rasa-rasen. Gusti kula kok nak salat rasa-rasen berarti nggih rondo. Terus ngukumi awake dhewe rondo. Munafik terus isin mbek pangeran istighfar. Ngomong. Kowe tenang aja dikritik ya santai. Itu kan orang munafik yang malas-malesan. Kita kada munafik malah. Piye kan mesti kada di pangeran kelakuane wong munafik ku nak salat taras-tarasen. Tapi kita kan ndak munafik. Angen nerangno kowe ku angen. Piye terus aku kok kon nerangno kowe sing model piye? Wong tiap dielingno kita kan ndak itu. Sekarwan Quran ngomong hudal lil muttaqin. Quran hanya manfaat ning wong sing takwa-takwa. Kowe ora takwa ya tenang. Mesti niku untuk mendapat hudan saya harus berstatus muttaqwa. Tapi ya tenang ya santai. Pokoknya sementing meringati nuzulul Quran. Seneng Nabi ya sementing mulu-muludan. Penak. Seneng kiai sementing ngundang diatur. Terus disangoni wae panitiane debat. Sing jenis lo mau usul 3 juta, jenis medit 1,5 juta. Ya saya berkali-kali bilang, saya dalam banyak hal itu tidak cocok sama madzhab Wahabi. Tapi yang pas nggak cocok saja. Yang pas cocok saya juga cocok. Mereka menghormati sahabat, kita juga menghormati. Cuman aku dinyek goblok perkara ziarah kubur ya males. Tapi ya pas wae. Dinyek goblok ya goblok juga. Jadi ben pas. Mergo nek ra males iku ya dadi tapi ya pas itu saja, jangan semua. Karena dalam banyak hal kita sepakat dengan mereka, kayak cara menghormati Quran, menghormati sahabat. Kayak aku berukan ya kadang ra cocok, Mustafa ra cocok. Tapi ya pas ra cocoke wae. Wong kok klunak-klunuk ra jelas. Nah, tapi Mustafa nak dikritik berak gak cocok. Iki bawaan sufi. Bawaan sufi urip ora oleh kemerungsung. Ya harus membela diri. Meskipun orang lain enggak memahami. Ya enggak apa-apa, kudu jawab ben kesane urip iku duwe hujah, duwe argumen. Kok sering lunga ning kanca, iki silaturahim. Senajan to bojo ngerti ini penghindaran sebetulnya bukan silaturahim. Lah kowe nak maca Quran nganti ngono, iku khatam tenan indah wa, iku mandek. Fama marra bi ayati rahmatin illa sa'alaha wala marra bi ayati adzabin illa ta'awwadha minha. Iku macane Kanjeng Nabi. Mulane Nabi sering nangis. Pernah suatu saat Nabi tidak kuat lagi baca Quran. Saking enggak kuatnya minta orang lain baca. Ini ku Abdullah bin Mas'ud masyhur. Iqra aliyal Quran. Coba kamu bacakan Quran saya. Dari Abdullah bin Mas'ud, aqra'u wa alayka unzil. Masa saya harus baca sementara Quran diturunkan kepada engkau? Dawe Nabi uhibbu an asma'ahu min ghairi. Saya suka kalau dibacakan orang. Terus Abdullah bin Mas'ud maca min awali suratin nisa. Napa min awali suratin nisa. Tapi bareng maca fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i. Nabi nangis. Bagaimana Muhammad ketika ada satu fase kamu saya datangkan sebagai saksi. Nabi nangis mergo roh umate koyo kuwe-kuwe.
Aku ditekakno pangeran kon nyekseni umatku. Umatku bulet. Ora usah diterusno aku. Nangis Nabi. Nangis terus tahajud, salat berhari-hari. Perkara nemok kepengin kalau saat itu terjadi kula gadah hak syafaat. Engko wis ngerti mesti umat iku bulet-bulet. Wong aku sing ora pinter ngerti nek bulet meneh Kanjeng Nabi. Ya mau muni seneng Nabi mau gedekno maulid tok orang ngikuti sunnah Rasul. Sing muni sunnah Rasul amen ngenyek kelompok liya iku ya ora sunnah Rasul. Wong sunnah Rasul amen ngenyek wong Nabi ora tau ngajari ngenyek wong. Sing meneng ae glendam-glendem ngene iki ya ora sunah Rasul. Mergo ora jelas sikape iku ya ora. Lah terus piye Gus ora ora apa takokno. Tapi yang jelas Nabi diparai pangeran Muhammad ada kondisi sing jina bi fa kaifa idza jina min kulli ummatin bisyahidi wa jina bika ala haula'i. Nabi nangis. Nabi nangis terus tahajud terus. Mau minta satu hal diberi hak syafaat. Mane wa minal laili fatahajjat bi nafilatal lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam. Nak tahajud kan ben disepuro dosamu. Kowe ora usah mikir dosane wong liya, dosam tok sebek. Ora usah GR mikir wong liya. Tapi Nabi ku kelasnya wis gak penting mikir awake karuan kekasih pengen. Jadi dipikir umat. Nangis. Sampai pangeran Muhammad kabeh nabi tak kei doaan mustajaban kecuali kue. Perkarane kue jatah mbok nggo ning akhir. Terus Nabi dawuh liku linabiyin dakwatun mustajabah wa akhtabi da'wati syafaatan ummati yaumal kiamah. Kabeh nabi didatah donga mustajab dan semuanya sudah dipakai di dunia ya kecuali saya. Saya jatah itu akan tak pakai di akhirat untuk nyafaati umatku. Kaya apa apike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ra melok dosa kok mikir sing dosa. Apik-apike wong. Mestine ra melok dosa kan ora usah mikir, wong ra melok dosa mikir sing dosa. Mergo apa? Nabi kok kon dadi seksi. Dadi umate sing buweling-buling. Amat sekseni iku matem. Ngeri. Wong aku ora siap cara nyekseni kuwe. Ora siap, Kang. Apike pedak pas ngaji nih do ketok apik. Bariku kan wis ora karu-karuan. Terus kon nyekseni, pas ke bodoni wong, pas delok rondo, pas delok ning prapatan. Oh, yo ora siap to. Wong wingi yo gawanane Jalalain kok terus ngegeng. Ning perapatan deloki wong ayu. Jalalene ning ndi? Ya pas ngaji kok sih kan. Umpama aku lho kon dadi seksi gak siap. Ora kelakuan sing bulet e. Akhire Nabi nangis. Nangis ora Abdul bin Mas'ud didudil kancane. Lereni sing mbok wacana wis nangis mbok terusno. Cara kowe diwacana iku ya santai. Mau takok isbar ta urung? Nabi itu hanya beberapa menit itu setuangisan. Faidan ainahu tadrifan. Napa sucane Nabi atau pandangannya Nabi ku nangis. Akhirnya hasbuka ya. Terus akhirnya dianggap selesai. Terusane ayat, yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ard. Ketika wong mukmin dontok syafaate Kanjeng Nabi, wong-wong kafir nangis muni ya letani kuntu turaba mbok yo aku dadi lemah sing ora tau kena hisab. Dadi ya letani kuntu turaba iku sak makna mbek ayat yauma idzin ing dalem dina iku yawaddu seneng sapa alladzina kafaru wong kafir wa asaw lan padha maksiati sapa ladina kafaru ar-rasula ing rasul lautu sawwa bihimul arat. Di hari itu orang kafir suka kalau disamakan ratakan dengan tanah. Wong mukmin seneng senajan to sing tau maksiat mergo untuk syafaatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iku nabi kaya apa baiknya nabi. Yang ngono wong ora seneng nabi kebablas. Lah seneng ekspresine macam-macam. Wis pokoke kowe cocok ra cocok. Ana sing seneng ngampanyakno sunah Rasul ki apik, ana sing seneng maulid Nabi yo apik, ana sing seneng terus anteng kok Mustofa. Maulid yo biasa, sunah Rasul biasa. Mergo anteng. Anteng ku sifate Nabi. Tapi Nabi anteng ku perkarane sing wedine pangeran. Nak kowe anteng mergo lagi ra ndek dhuwit iku tok beda. Ora ndek dhuwit anteng dhewe, no? Ayo wong-wong yo do anteng perkarane wae takok. Ora ndek dhuwit, wae Mustofa lah saiki cekeli dhuwit 100 juta. Kira-kira pola to ora? Agak pola to ora? Pola wis gayane tok khusus yakin jajal lah wis. Apa urunan dijajal? Imane sepi kira. Ayo kira-kira pola to ora? Oh, pola. Sing dhisik wong ayu wis lali bareng di dhuwit. Eling tetep eling.
Jadi jelas gitu terus maca Quran sing nganti ngono iku. Dadi gak iso Quran iku tetep ana lafaz, terus implementasine iku ono. Makanya masyhur dulu itu ada cerita seorang murid ngaji Ar-Ra'aital ladzi yukadzibu biddin, mbek gurune gak dinaikkan kelas padahal bacaannya ben sampai sekian bulan gak dinaikno kelas. Mergo gurune roh cah iku rada egois, sing ngaji yo ngaji wae. Angger ngaji yo ngaji wae. Sampai gurune akhirnya nerangno tok Allah. Aku rong tau roh kowe ngekeki dhuwit cah yatim, nyai cah miskin. Berarti Quran mbok waca tok ora mbok lakoni. Akhirnya murid iku anggere ape ngaji sedekah ning fakir miskin. Terus kondo gurune, "Pak, saya tadi sudah sedekah apa 10.000 ning cah yatim." Terus diulang. Mergo nak orang ngono jenenge yukadzibu biddin. Sapa yukadzibu biddin? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Lho kula mboten sombong. Kula niku hampir sering lah. Anak kula habis maghrib padhe ngaji kadang tak kei 10.000. Ini troni cah yatim, aja ngongkon wong, tero dhewe. Ya diantarkan sendiri gak nyuruh Kang. Anak saya yang putri juga sering gitu. Kok Quran ora oleh mbok waca tok. Nak mbok waca tok kowe ra sosial berarti tetap juga dzibu biddi. Kamu pendusta kan. Ya ndak harus saat itu bisa hari lain hari atau apa. Tapi jelas Quran harus terimplementasi. Tajwidnya ya dibaca, ekspresi implementasi juga dibaca, dilakukan. Lha kudu dhisik nganti ngono. Dadi orang murid kok egois mau kepingin nang khatam makrote bener gak diunggahno mbek gurune. Sampai dia ngelakoni yahudu apa peduli ambek to amil miskin. Masyhur itu Imam Nawawi setiap ngaji ku sedekah. Imam Nawawi sing terkenal. Ya Allah saya sedekah gantinya guru saya. Lho kula mboten sombong, pas saya wafat saya itu ngamal banyak sekali karena menghormati guru saya. Ya karena memang aturannya dulu sanatnya begitu. Saya cerita itu bukan karena pamer mboten. Memang sanat tradisi kita seperti itu. Rasulullah juga gitu. Beliau enggak bisa tidur mergo rahmate fakir-fakir, padahal kurban itu penting. Akhirnya Nabi beli 2 kambing, hadhihi min Muhammadin wa ahli, terus hadhihi min ummati Muhammad. Ini kambing Gusti kangge kula sak keluarga, yang satu amman lam yudhi min ummati, umatku sing ora mampu kurban minangka kula sing ngurbani. Kayak apa Rasulullah? Ketika Nabi istighfar enggak boleh bilang astagfirullah li, enggak boleh, harus wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mukminat. Sehingga kita dilatih astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mukminin. Semuanya begitu. Jadi orang itu punya tanggung jawab publik. Ora ego. Lha wong mukmin liya kok njalukno mukmin liya istighfar kok malah ana kelompok penggaweane ngafirno nyalahno. Iku sunah Rasul kondi. Wong aku rapati cocok lawe istighfari mereka mergo walil mukminin wal mukminat. Kadang yo getun tak istighfari jebule miso. Tapi kan ya ora oleh ngono, iku perintahe pangeran. Istighfar kok getun terus piye? Tapi mbok yo ndek empati lah, napa? Empati lah. Mbok yo sing ndek empati lah. Kita kan ngistighfari mereka juga, mbok mereka juga ngistighfari kita. Sehingga hidup itu at-tawadi wa tahabi saling mencinta. Dan ake maca Quran ngono, misale wali-wali daya terus nangis, Bos. Ya Allah, zaman urip kula mboten sempat ngapi kok ampun kabun. Meskipun pangeran jawabe wis roh, kelakuan ngono iku wis roh. Tapi tetep wae matur ngono ben ketok. Iya. Paham ya? Lha iku dadi maca Quran itu 2, ada yang baca secara tajwid, ada yang baca secara implementasi. Iku zaman Aisyah, Sayyidah Aisyah nyebut ya ta'awwalul Quran apa? Ya ta'awwalul Quran. Mun kula terusno. Falaula annahu kana minal musabbihin. Terus aidzakirina fi fal ala bisa nggih. La ilaha ora ana pangeran kang hak mujud ila anta kecuali panjenengan subhanak lan wa suci panjenengan.